ten situ ten niki ne. Ning gesing lho. Gesing. Ora situ lho gesing. Besok wae nek misale orang kesoran iki wis jam 3. Ora situ kalau nek melon terus. Rasa nek ayo. Nang ning buri. Ora situ melu Mbak Dita. Jangan duluan, Mak. Kok sik oke truk iki lho kan. Siji tetan ditanya lho. Tetan ditanya ngarep. Apa Deni tetan ngarep. Woi. Selamat nih. Kesuran ki ayo. Ayo. Wih. Nasional mbak aku melu. Gulung. Buka menang. Jangan nasi lere. Nah, sudah tak. Wow.